Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin derek salam sepindah malih sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine solih solihah. Ngucap salam menika hukume sunnah. Jawabe hukume wajib. Berarti nak kula ngucap salam kula angsal ganjaran. Jenengan boten jawab salam, kepireng kok orang jawab, dosa napa mboten? Dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jangkepke salame cekne dados 3. Tapi sebelum itu kula mau tanya dulu. Jenengan iki sampun ngantuk napa dereng? Tradisi tenggene mriki nak pengajian pancene semangat nggih. Badhe nderek tanglet rumiyin. Niki tradisi tenggene Ponorogo niki memang mejone kosongan ngeten iki nggih. Walah gitu. Nggih mboten napa-napa. Berarti meja ten mriki mung gawe pajangan tok ngoten nggih. Walah nggih pun mboten napa-napa, sae-sae. Mboten kula mboten nyuwun. Kan seje desa mawa cara, beda desane beda carane. Nek tenggene Surabaya niku mbuh wonten napane ngono lho biasane. Biasane mbuh ana apane ta apa ngono lho biasane. Nek tenggene mriki pancene mek gawe pajangan tok nggih. Nggih pun mboten napa-napa. Sae. Derek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukru lillah. Wal khairu wa syarru bimasyiatillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah, repot-repot mawon. Wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun.
Tak lupa ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para bunyai, para kiai ingkang tumut hadir, lan sedaya warga desa Truneng, lagi perasa kula wau kok Thailand, nang kene kok tulisannya Truneng. Truneng niku napa ne? Oh. Lah niki kok tulisannya Truneng piye? Mriki Truneng. Oh, Thailand. Nggih. Tak lupa ingkang kawula hormati segenap Bapak Ibu warga desa Thailand. Keliru maneh. Apa sing bener Truneng napa Thailand? Lah nggih Thailand. Oh, Thailand. Ngono ae emosi. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Ibu segenap warga desa Thailand. Kecamatan Silahung, Kabupaten Ponorogo. Kecamatan Selahung, Kabupaten Ponorogo. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Tanfidiyah PC Nahdlatul Ulama Ponorogo Bapak Dr. Idam Mustafa MPD. Ingkang kawula hormati Rais Syuriah PCNU Ponorogo Bapak Kiai Haji Muhammad Solihan Al-Hafid. Ingkang kawula hormati Kemenak Ponorogo Bapak Dr. Muhammad Nurul Huda MPD. Ingkang kawula hormati Ketua MUI Kabupaten Ponorogo Bapak Prof Dr. Kiai Haji Lutfi Hadi Aminuddin MAG. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua BPPC GP Ansor Ponorogo Sahabat Muhammad Ilham. Ingkang kawula hormati Kasat Korcap Barser Ponorogo Sahabat Yoyo Heri Saputro. Ingkang kawula hormati Ibu Bapak Camat Kecamatan Selahung Bapak Nur Huda Rifai SSTP MSI. Tak lupa ingkang kawula hormati Kapolsek Selahung Bapak AKP Pitoyo Esos MH. Ingkang kawula hormati dan Ramil Selahung Bapak Kapten ARH Rohmat Iswanto. Ingkang kawula hormati Kepala KUA Kecamatan Selahung Bapak Haji Nurholis SAG MH. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Tanfidiyah MWC Nahdlatul Ulama Selahung Bapak Dr. Andes Kiai Haji Larman. Ingkang kawula hormati Rais Syuriah MWC Nahdlatul Ulama Selahung Bapak Kiai Haji Imamu Haji SPDI. Ingkang kawula hormati Khotib MWC Nahdlatul Ulama Selahung Bapak Kiai Zainal Arifin MPDI. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua MUI Kecamatan Selahung Bapak Kiai Haji Muhammad Jauhari Abdullah SPDI. Ingkang kawula hormati Ketua Muslimat Ancam Selahung Ibu Nyai Hajah Lulu Nadif Ulfia. Ingkang kawula hormati Ketua PAC Fatayat Nahdlatul Ulama Selahung Sahabati Uswatun Nikmah MPD. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua PAC GP Ansor Selahung Sahabat Hendra Lesmana. Ingkang kawula hormati sedaya kepala desa se-Kecamatan Selahung beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Ketua PAC PSNU Kecamatan Selahung Sahabat Bambang. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua PAC IPNU Selahung Rekan Bisma Harullah. Ingkang kawula hormati Ketua PAC Ibnu Selahung Rekanita OIPPNU Selahung Rekanita Siti Mardiah. Lan sedaya ingkang tumut hadir bana Nahdlatul Ulama ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal, muslimin muslimat ansorin fatayat Pak Mimin Pak Mamat bakul terasi bakul tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, rondo dudo perawan joko mugi-mugi nang cepet rabi. Sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Sapa muni mati ku. Mugi-mugi nang oleh rezeki. Mugi-mugi nang budal haji. Amin Allahumma amin. Niki sing hadir mriki sampun budal haji sedaya? Dereng. Sing dereng coba angkat tangan. Sing dereng mawon. Niki dereng sedaya? Mugi-mugi sing angkat tangan nang saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Pada malam hari ini kula ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada malam hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu bermuwajah kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Menika sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Jasmani sehat? Sehat. Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompetnya? Sing dompetnya mboten sehat mulai pengajian dompetnya tebel isi duit. Yang terpenting lisan itu tidak pernah absen.
lisan itu selalu senantiasa mengucapkan alhamdulillah. Pribadi yang paling bahagia, apapun kondisinya, sehat, sakit, sedih, susah, bahagia, lisan tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Isok ngaji alhamdulillah, isok sembayang alhamdulillah, isok silaturrahim, keluarga bahagia, penak disyukuri alhamdulillah. Mari mangan wetenge wareg, saya ngentosi kula komando mawon. Mari mangan wetenge wareg, sing melu muni alhamdulillah tak dungakno duwite tambah akeh. Pokoknya sing gak melu muni alhamdulillah tak dungakno sandale ilang. Langsung doleki sandale dhewe-dhewe. Mari mangan wetenge wareg, tangi turu urip maneh, oleh rezeki ditagih hutang. Sapa wae syukurillah iki. Jenenge utang ya kudu dibayar. Duwe hutang ya tetep alhamdulillah. Pemane tak delok wajah jenengan iki wajah-wajahnya calon wong sugih. Cuman saiki utangnya sih akeh. Mugi-mugi mulai pengajian utangnya lunas kabeh. Isok budal ngaji oleh ilmu, awak kudanan bokonge teles. Kagem ibu-ibu sing bokonge teles wonten? Wonten. Tidak usah bersedih hati dan berkecil hati. Jenengan budal meriki kok ternyata takdirnya bokongnya teles. Semakin berat, semakin rekoso, semakin abot perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Maka diantara sing bokongnya teles karo sing ora teles, sing bokongnya tasih apik kali sing sampun keriput, kira-kira ganjarannya gede pundi? Lah pokok sing keriput iku. Sing penting sedaya niate apik mriki ngaji ngoten nggih Bu nggih. Bokonge lenggah sekedap mawon julu suka saatan fi talabil ilmi khairum min alfi raqatin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Mong sekedap mawon tenggene mriki. Niki rencana pengajiane dilut mawon napa suwe? Pokoke jenengan wis teles lho. Mboten napa-napa. Iku kok nek dijarno ke tambah keriput loh. Mboten napa-napa. Berarti ya wes, mari kita sepakati rencana pengajian ini buyare jam pinten? Sebelah kene ora usah melu jawab. Usah subuh iki lho. Wis kene wae, kene. Ayo, ibu-ibu rencana pengajian mriki sampai jam pinten? Kok padha ae. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut hadir mriki angsal barokah saking pengaosan dalu menika. Nah, jenengan sampun nate kepanggih kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, tah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat niki fokus tegene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Walah. Napa jere? Walah. Khusus sholawat niki sementara kalau mboten diiringi napa-napa riyen. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kalau berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun pengaosan. Menika grup sholawat asmane grup Joko Kendil. Saking pundi? Gudek. Gundek. Desa Gonde. Alhamdulillah. Nggih,
Mangke untuk salat-salat selanjutnya insyaallah kula diiringi kalih grupe khusus sholawat niki sing khusyuk rumiyin nggih, khidmat rumiyin fokus rumiyin. Niki istiqomah titipan saking gurune kula, harus wajib kula beto tenggene pundi-pundi, tenggene wekdal kula ngaos wajib kula beto. Tidak sampai 5 menit, 2 sampai 3 menit saja, yang penting khusyuk, khidmat, fokus. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Rasul ala ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Ala salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholat, sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Apa malih tak tingali wajah jenengan wajah-wajah wong sugih kabeh, wajah-wajah ahli surga kabeh. Amin Allahumma. Dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki, kumpul sareng tenggene mriki dengan tujuan pengen golek keapian. Jenengan pengen patus kesaenan, kula nggih pengen patus kesaenan saking jenengan, kumpul tenggene mriki, bikin halakoh, bikin kumpulan dengan tujuan untuk mencari kebaikan. Napa malih dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki, nak wau kula sekilas mirengaken sambutanipun. Katose sedaya keh sampun semerap bahwa malam hari ini judulnya memperingati Hari Santri. Santri ki sapa sih jane? Santri niku napa sing lare pondok ngoten niku jenenge santri. Ugi sing santri sing mondok jenenge santri. Tapi nyuwun sewu kagem sing mboten mondok napa mboten saged diarani santri? Saged. Lah kok saged pripun? Selama kita mau ngaji, selama ono uang kok gelem ngaji, ya kuwi iso diarani santri. Napa Bu? Soale budal ngaji niku abot. Ora kabeh wong hatinya terbuka untuk budal ngaji.
Apa maneh budal ngaji kumpul-kumpul sareng kados ngeten wong akeh. Kudu sabar. Tapi nek kula jenengan sabar kumpul kalih tiyang ke Gusti Allah seneng banget. Apa maneh tujuane ngaji. La an sabara ahadukum ma'an nasaatan. Kok ana wong gelem sabar kumpul kalih wong sejam khairum min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Niku luweh apik tinimbang jenengan urip dhewe ngibadah dhewe selama arba'ina sanah 40 tahun. Kula baleni malih. Nek ana wong sabar kumpul kalih wong, niki misale di luar dari konteks ngaji, jenengan medal ndugi griya, metu teko omah kok kumpul kalih wong bareng-bareng, omong-omongan, ngobrol-ngobrolno keapian, mboten ngaji kados ngeten, ngomongno keapian, kok gelem sabar kumpul sak jam, khairum min ibadati rajulin luweh apik tinimbang jenengan urip dhewe ngibadah dhewe selama 40 tahun. Niku nek sak jam. Nek 2 jam 80 tahun. Nek 3 jam 120 tahun. Kira-kira umure jenengan nyampe napa mboten? Lha apa kok mboten niku? Lho wong sing nyekel umur niku Gusti. Kula jenengan lho gak ngerti umure sampai kapan. Ana wong umure wis 100 punjul. Napa nek basa mriki punjul napa? Ana basa 100 luwih. 100 punjul. Ponorogo niki basane alus napa kasar? Oh. Sing ngarep muni alus, sing mburi kasar. Nek tenggene Surabaya nggen kula niku bahasane lemah lembut. Nggih, nek Ponorogo kan ana kasar-kasare, nek Surabaya nggen kula niku alus. Lemah sapa muni preketek niku. 120, ana wong usiae 100 punjul, ana sing kula nate kepanggih kalih wong sing umure 111. 113 nate kepanggih. Wekdal kula tenggene syuting tenggene RCTI kok 113. Napa 103 ngoten supe kula. Dados ana jamaah ibu-ibu melu pengajian tenggene RCTI melu syuting. Umure pinten? 100 nek mboten salah 103 mbok 113 ngoten. Durung mati. Ana wong umure 120 gak mati-mati. Ana sing umure 15 tahun mati. Kados kula kali jenengan iki kan gak iso ditebak Bu sapa sing mati dhisik. Bisa jadi jenengan dhisik kula keri-keri utawa kula keri-keri jenengan dhisik. Tapi jenengan gelem sabar kumpul kali wong setunggal jam niku luwih apik tinimbang jenengan ngibadah dhewe selama 40 tahun. Apa maneh 3 jam berarti 120 tahun jenengan ngibadah apik luwih apik tinimbang jenengan ngibadah dhewe. Makane nggih ngapunten pancene kumpulan kaya ngene iki kudu sabar. Jenengan ternyata wis lungguh manggon tenggene mriki, lungguh ning gone ngarep. Dadak ana sing budal ngereni. Napa basa mriki ngereni napa? Kentol. Oh kenton. Ana wong sing budal kenton. Ngeri lungguh tenggene napa? Oh alah. Walang. Jenengan semerap nek wong Jawa iku ana lagu judule Walang Kekek. Semerap napa mboten? Terang nggih. Ya apa lagune pripun? Walang Kekek. Aduh. Biasanya nek pengajian ngeten iki kula kadang ngerubah lirik lagu sing biasa terus iso dadi lagu-lagu religi. Nek jenengan cobi nggih. Nek jenengan mau nyanyikan Walang Kekek. Walang Kekek. Aduh. Saiki cobi jenengan pirekaken kula nggih. Coba. Walang Kekek mlebune neng kek, Mas. Ayo. Mlebune kek ya. Ya. Wis pokoke mlebu ae, wis mlebu ra mlebu gawe mlebu. Walang Kekek ngono ya, mlebune pokoke tuk langsung mlebu ayo. Walang Kekek. Walang Kekek. Hop, sik. Iku apa kok? Hei, kok
saya ayo. Kaget Bu, lah kula pas madhep rene dadak. Wow, hei. Balen mana? Ayo ibu-ibu cak melek, ayo. Walang keke warnane ijo mabur layu ning coket ijo aja ngenyek bocah sing bodho rajin ngaji ben ora katut bodho ora iso kok ngene. Kok iso sing kono meh. Ya yo. Apa sautane apa? Ngene Bu, tak uruki. Mas, iki melodine jenengan pirengan kula. Lagune ngeten. Walang kekek warnane ijo mabur mlayu ning suket ijo. Nek kan tasik raba-raba. Kadose suara melodine luwih cilik tinimbang nikine. Kalih ben raba-raba ngoten lho. Cak mboten terdominasi, ngeten. Ya yo, jawabane ya ya. Masa ya yo iku lho. Dorong iki awale sik ya ya. Ya yo. Ya ya. Ya yo. Ya ya. Ngono. Saged napa mboten? Baleni maneh, ngene tak bagi loro nggih. Nah, iki regu A. Kene regu B. Regu A. Ya yo. Regu A ki koyo kakean utang. Ya yo. Ya lumayan. Regu C. Regu B. Ya yo. Walah, kita tambah koyo wong gorong mangan. Wis mending regu A, tepuk tangan untuk regu A. Apik iki. Meneh regu B, baleni maneh. Kok iso? Iya. Ya yo. Alhamdulillah. Nganu sing ora duwe untu ora usah dipaksa. Hak tega. Walang kekek warnane ijo mabur mlayu ning suket ijo aja nganyek dek bocah sing bodho rajin ngaji ben ora katut bodho. Ya yo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wis telat gak apa-apa wis. Wis kadung iya yo. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados ke ngapunten nyun sewu dalu menika niate ngaji setunggal jam sabar padha karo jenengan urip dhewe ngibadah dhewe selama 40
tahun. Padahal mek setunggal jam tok. Lah terus maksudnya pripun? Dalu menika niate apik, niate ngaji, niat golek kesaenan. Dikemas kalih panitia dalam rangka memperingati Hari Santri Nasional. Berarti nek nasional niki sak Indonesia. Berarti nyun sewu Bu, nak kula jenengan angen-angen biasane apa maneh tambah merene. Kula riyen niku nemu wong sing ngremehno santri niku cuman hanya di beberapa daerah. Biasane neng kene daerah-daerah tertentu. Nek sakniki bukan hanya di beberapa daerah sing ngremehno santri, tapi roto-roto sosial media juga didominasi wong-wong sing ngremehno santri. Nek biyen niku kula ningali ana wong ngremehno santri ki omongane mek kados ngeten tok. Lapo mondok, menesuk metu pondok nyambut gawe apa? Niku jaman biyen. Riyen kula nek mondok dipondokke kalih ayah ibu kula, komenane wong ki ngene, terus meneh sampean kerjane apa? Nyambut gawene apa? Ala paling lah dadi apa? Dadi guru ngaji. Apa maneh kadang-kadang guru ngaji ki dipandang sebelah mata. Padahal lek ora ana guru ngaji, sapa sing kate nguruki anak-anake kula jenengan ngaji? Nyun sewu Bu, tenggene mriki TP ki SPP-ne pinten? Yo, tambah gratis. Ana SPP guru ngaji sawulan 15.000. Ana sing 10.000, ana sing 5.000, ana sing gratis. Makanya kan dipandang sebelah mata. Didelok namun sebelah mata. Meneh nyambut gawene apa? Ala dadi guru ngaji kono bayarane. Apa maneh nanggene desa Thailand apa maneh nanggone desa Thailand kene guru ngajine gratis. Pantesan kok sarunge padha melintingi. Ya ora apa-apa, kan guru iku bayarane akhirat. Kan meneh bayarane mlebu surga. Nggih. Tapi kula jenengan nek saged kudu ngerti Bu. Kudu semerap. Ojo sampai kula jenengan ngeremehno santri. Malah nek diangen-angen Bu, sing gelem nyandak napa wae niku santri. Santri ki ora jijikan. Dikengken nyandak napa mawon saged, dikengken nyandak sawah saged, dikengken gawe kelambi kantoran saged, dadi bunyai saged, ya kaisoken dadi ustad saged, dadi napa mawon santri saged. Malah banyak tokoh-tokoh yang tokoh-tokoh politik juga banyak dari santri. Makanya kula nyuwun tulung ojo sampai kula jenengan katut tergiring opini untuk ngeremehno santri. Nak jenengan semerap Bu, kata pondok itu diambil dari kata funduk. Nek kanggene wong sing nate umroh, nate haji, niku semerap onok bangunan-bangunan iku onok tulisannya funduk. Funduk niku napa artinya hotel. Makanya ya muga-muga jenengan ndang saged merikolah. Ono tulisannya funduk, ternyata pondok itu diambil dari kata itu, funduk, pondok. Atau kalau jenengan biasa tahu kata ma'had. Ma'had itu singkatan, makanul ahdi, tempat perjanjian. Tempat perjanjian antara siapa? Antara orang tua dengan kiai. Wong tua nitipno anak ben anake dadi anak sing paham ilmu agama. Kiai berjanji untuk ngemong putrane jenengan ben dados putra-putri ingkang saleh soleha. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake saleh-salehah kabeh nggih Bu nggih. Soalnya nek anak gak saleh-salehah nyusahne wong tuane baik di dunia maupun di akhirat. Nak jenengan semerap anak niku ternyata iso dadi musuh. Kok bisa dia jadi musuh? Karena di dunia dia tidak diajarkan ilmu agama. Nak kula jenengan biasane donga, ya Allah paringi putra-putri kula saleh-salehah, sak uteke, sak akhlake, sak adabe. Jenengan gak usah susah. Kula jenengan ini punya tokoh yang patut dicontoh. Sinten menika? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tokoh sing pas untuk dicontoh dan ditiru. Lah saged nirune ke saking pundi? Wong kula mawon dereng nate kepanggih kalih Kanjeng Nabi. Makanya ada yang namanya sirah nabawiyah.
cerita-cerita tentang Rasulullah. Nak jenengan ngerti, lare-lare kelas 1 kelas loro niku sampun diajari sifat-sifat Rasulullah. Nak jenengan semerap Bu, ono sifat Rasulullah yang umum dipelajari lare-lare teng sekolah. Napa mawon? Ono papat. Napa niku? Biasanya nak kula ngajari lare-lare niku disingkat sitafah, sidik, tablik, fatona, amanah. Utawa nak jenengan ngapalno umume niku biasanya sidik, amanah, tablik, fatona. Urutannya jenengan atur dhewe. Tenggene mriku secara umum, sidik niku artinya napa? Jujur. Jenengan ono duwe anak menika pinter secara akademik, masya Allah, nek cara mikir cepet, dikengken ngitung cepet, pelajaran cepet nyantol, tapi bujukan. Napa nek basa Ponorogo bujukan napa? Hah? Ngapusi. Ono wong ono arek kok gampang ngapusi. Jenengan sebagai orang tua susah napa mboten? Susah. Anak kok gampang ngapusi, sampe teko ndi le? Teko ngaji Bu, ternyata dolan kalih kanca-kancane. Jenengan susah napa mboten? Susah. Tapi kan aku pelajaran yang penting pinter Bu, pinter tapi seneng ngapusi. Lah ben anak ora seneng ngapusi pripun? Wong tuane ya aja seneng ngapusi. Kalau di ilmu parenting zaman sekarang itu ada ilmu yang namanya sebisa mungkin kita memberikan realita yang ada dengan bahasa yang sederhana. Biasanya nak jenengan arek-arek cilik-cilik, sik urung wayahe ngerti. Itu ternyata ada ilmu parenting yang nggak apa-apa, diajarkan aja. Ngerti gak ngerti diomongno secara terang-terangan. Nek jenengan bujui, ngapusi itu hanya diperbolehkan di 3 keadaan. Kapan itu? Yang pertama, berbohong itu diperbolehkan ketika jenengan diculik. Napa nek basa Ponorogo diculik napa? Disikep. Mosok dicolong, Bu? Lagi diculik, biasanya nek zaman biyen iku ana sandra. Maksudnya Sandra niku sapa muni Sandra Dewi. Di Sandra niku tahanan. Dadi ana perang, mantun ngoten tawanan perang niki mau kalah, terus disandra, ditawan. Sedang diculik, terus jenengan ditakok-takoki, kok ternyata berbahaya nek jenengan muni jujur, jenengan boleh berbohong. Jenengan misalnya diculik oleh ngapusi napa mboten? Oleh. Cuman ya sapa kate nyulik jenengan? Iku yang pertama, berbohong diperbolehkan ketika jenengan diculik. Yang kedua, berbohong diperbolehkan ketika jenengan untuk mengakurkan 2 orang yang sedang berselisih, berseteru. Misal kan ono Bu, kadang tonggo sak tonggo omahe jejer tapi geger. Wonten apa kata? Kata omahe jejer tapi ra tau wawuh. Napa nek basa mriki ra tau wawuh napa? Ora wawuh. Hah? Katu? Satru. Omahe jejer tapi satru. Dadi nek ketemu sledat, sledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Wonten apa kata? Wong kaya ngono nang kene akeh. Jenengan titeni Bu, biasanya wong sing kaya ngono iku kudunge werna ijo. Ya rombongan iki ya. Ya pokoknya nek gak warna hijau ya biasanya kudungnya warna coklat. Ya nek ora warna coklat ya kudungnya warna biru. Warna biru. Nah ora warna biru ya biasanya kudungnya warna apa? Lali ora tak briefing iki mau. Ngene. Kula supe mau tengah awal mboten sanjang. Kula sanjangi nggih. Mangke nak jenengan kepireng kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoknya aja ireng. Nggih, baleni maneh. Ayo, omahe jejer tapi satru, biasane wonge kudunge warna.
Ya wes, aku tak pamit mulai wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Omahe jejer ana wong jenenge Yusri ana nek kene Yusri wonten pundi tiange kodhong ijo kendani kok kodhong ijo ana wong jenenge Yusri karo Siti omahe jejer napisat terus kok ternyata jenengan sebagai penengah ngomong tenggene Yusri yuk nek wong kene nimbali mbak napa yuk yuk nggih berarti nek nami kula Umi berarti diceluk yuk yuk Umi ya ora apa-apa yuk jarno cek wong dodol gorengan ngono Yusri tak kandhani ta Yusri tak kandhani ta Yuk Siti wingi ku ngomong nang aku nek jarene sampean niku wonge apik sampean niku wonge sae gak tau elek ati nang gone wong mosok Yuk Siti ngomong ngono iya Yuk Siti wingi cerita nang gone aku salut karo sampean iya ta iya terus jenengan muni tenggene Yuk Siti yuk tak kandhani Yuk Sri wingi lho ngomong nang aku nek jarene sampean niku loman napa nek basa Ponorogo loman napa awean sampean niku jarene Yuk Sri wonge awean lho iya ta Yuk Sri ngomong iya jarene sampean niku sering sedekah meneng-meneng iya ta walah Yuk Sri ngomong ngono pas ketemu dadak akur gara-gara jenengan yang menyatukan padahal jenengan berbohong yang seperti itu boleh atau tidak boleh asalkan tujuannya untuk menyatukan orang yang sedang satru atau berselisih atau bergeger itu yang kedua berbohong diperbolehkan dalam kondisi yang ketiga apa itu untuk suami istri yang berbohongnya guna untuk meningkatkan ghirah dan rasa cinta ana wong wedok ana ibu-ibu kok dadak awake lawem gawem lemu terus mantan ngoten jenengan sing awake lemu ngomong nang gone bojone mas aku iki lemu apa kuru mas sing lanang muni sampai niku gak lemu dek montok angsal napa mboten angsal napa mboten angsal dengan syarat meningkatkan ghirah dan rasa cinta. Kanjeng Nabi itu kan dulu sebelum diangkat menjadi Rasul Kanjeng Nabi itu kan terkenal jujurnya makanya nek pengen jadi santri sing bener-bener santri niru akhlaknya Kanjeng Nabi ojo sampai bujuk dalam kondisi apapun dan bagaimanapun riyen bu nak kula nate diceritani kalih ibu kula dados ayah kula ibu kula kalih kula niku kebetulan lulusan pesantren yang sama jadi dari alma mater yang sama ibu kula kalih ayah kula kalih kula niku alma mater yang sama dulu iku ono biasanya lari-lari niku nadoman imriti semerap imriti nggih ono biasanya nek jenengan semerap ono nadom alfiah qala Muhammadun huwabnu maliki ahmadu rabbillah khair nah niku nadoman sami kados nadoman imriti cuman nadom imriti ini lebih sedikit nek nadom alfiah niku lak 1000 loro nek imriti niku lebih sedikit atusan 200-an ngoten lah nadoman imriti ibu kula nggih lagi nadoman ngoten niku kalih sak kelas do kotekan kabeh semerap kotekan nggih pokoke ngono lah kalih kotekan kabeh mantun ngoten ono yaine ono ustate mlebet tenggene ruangan assalamualaikum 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 sampun ngantuk napa dereng waalaikumsalam ayo sapa wau nadoman karo kotekan sapa sing nadoman karo kotekan sampean kotekan
Mboten bah. Sampeyan kotekan. Mboten bah. Ditakoki siji-siji, sampeyan kotekan. Padahal nek cara akal, Bu, nek dirungokno teko ado, nek sing kotekan kathah, niku kepireng nggih, Bu nggih? Kepireng. Sampeyan kotekan, mboten. Sampeyan kotekan, mboten. Sampeyan gak ana sing ngaku. Tenggel ibu kula. Sampeyan kotekan. Nggih. Akhirnya napa? Kitab sak tumpuk diblekno tenggene napa basane kepala itu apa? Jari alus. Mustaka kurang alus nek Surabaya niku ndas. Kitab sak tumpuk niki diblekne tenggene sir mustaka. Udah muni ndas Bu. Tenggene sirahe ibu kula bleng. Ibu kula pas cerita tenggene kula niku kalih brebek. Mergi napa? Amargi wekdal niku nek cerita niku eling-eling. Zaman biyen ngapalno Imriti sampai nangis-nangis, padahal nandome mek sakmono tapi ora apal-apal. Tapi barokahe dibleki kitab sakmono kae. Ki ternyata yo apal. Imriti yo apal, barokahe dibleki kitab nanggone ndas. Asline Bu, sing garai apal niku duduk uteke, duduk kecerdasane. Kecerdasan tetap usaha, tapi oleh barokah mergo jujur. Makanya kayak dalam kondisi apapun nek sakit kula jenengan jujur. Orang bujui kecuali dalam kondisi 3 hal itu. Nyun sewu, sing pertama mau napa? Sidik. Terus napa wale? Amanah. Amanah menika artinya napa nek wong Jawa ngarani kenek dijagakno, kenek dipercaya. Saged dipercaya, bisa dipercaya. Milih pemimpin ya kudu sing amanah. Milih bendahara ya kudu sing amanah. Milih sapa muni bojo iku? Milih bojo ya kudu sing amanah. Mugi-mugi kula jenengan sedaya saged niru akhlake Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Makane gek nyuwun sewu Bu, sedaya ingkang tumut hadir mriki pengen anak-anake soleh solihah, pengen anak-anake apik kabeh niru akhlake Kanjeng Nabi. Kok ternyata jenengan punya kendala ora iso mondokno anak, mboten napa-napa, sing penting anake ngos lho gak basa. Sing penting anake ngaji. Ojo sampai gak ngaji. Jenengan semerap ono lagu alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen ditanggung jawab orang ngawurane kapan tapat namalu anut ing ilmune ditanggung jawab orang ngawurane. Sholawat ya Rasulullah.
Mengke sing tumut muni tak dungakno iso budal haji. Iso budal umroh. Sing ora melu muni tak dungakno ora sandale ilang. Tak dungakno sing ora melu sholawatan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Iku saking ulama alamat bocah dadi cucu muga-muga kita bisa nyelampati dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga kita bisa nyelampati dunia akhirat dan nemu lagi. Moga ya Rasulullah tangannya pergi saya. Salamun alaihi wa darajih hatta tayyirana alabi ya uhilal judi wa karami. Ya Allah ya telat yo. Ya kudune kan musik mandek deng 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 langsung ngono. Hah? Balen mo. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyun sewu Bu, saniki kathah ingkang ngremehke santri. Santri takdim tenggene kiyaine wonten sing nyelokke. Wonten apa kata? Kata. Ono santri takdim tenggene gurune salah. Pokoknya serba salah. Padahal nyuwun sewu Bu, bentuk adab, bentuk akhlak kula jenengan sedaya niku takdim kalih tiang alim. Nek biasanya jenengan muni ulama piantun ingkang berilmu. Napa malih sing muruki putra-putri kula jenengan. Makanya zaman Kanjeng Nabi kan nate ngendikan kados ngeten. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan ada masa di mana nanti umatku jauh dari ulama. Umatku jauh dari tiang alim. Umatku doh teko wong alim. Kalau sampai itu terjadi, dan kula serius-serius kono iso ngene. Sampeyan ngaten apa dereng? Akan ada di masa ono kabeh umatku niki ado teko wong alim, ado teko ulama, ado teko kiai. Maka kalau sampai itu terjadi, sampai iku kedaden, yafirruna minal ulama iwal fuqaha, fayabataliyahumullahu bisalasati balyatin. Maka Allah akan kirimkan beberapa bencana. Kok ono wong ngedoh teko tiang alim, ngedoh teko ulama, Allah akan kirimkan bencana. Apa itu? Yang pertama, diparingi rizkine gak barokah. Tabaleni mana? Diparingi rizkine gak rizki gak barokah niku pripun? Koyo-koyone akeh. Tapi entek terus. Kerasa napa mboten, Bu? Kerasa. Ono rizki niku rapati akeh, ya biasa-biasa, tapi cukup.
Kangge sandang, pangan, cukup, urip yo gak tau nelongso. Niku jenenge rezeki barokah. Barokah itu apa sih? Barokah itu ziyadatul khair. Tambahnya kebagusan, tambahi keapian. Ono rezeki kok barokah, berarti semakin dikeluarkan, semakin cukup, semakin banyak, semakin jembar rasa syukure. Menika rezeki sing barokah. Rezeki sing gak barokah pripun? Jenengan delok ono wong kok tambah sugih, duwite tambah akeh, kok tambah medit. Wonten apa kathah? Wong sugih medit wonten apa kathah? Malah biasanya sing medit wong sugih apa wong ora duwe? Oh sugih. Iki nang kene iki ono wong medit apa ora? Wonten. Tiange ndugi to mriki? Ndugi. Kudungnya warna apa? Irang. Males aku. Perasaan mau wis dikandani ojo ireng. Diparingi rezekinya gak barokah menika. Yang kedua, kok ono wong ngedoh teko tiang alim, akan ada masa kok orang itu jauh dari tiang alim. Adoh kiai, Allah akan memberikan bencana. Apa itu? Diparingi pemimpin yang dolim. Pemimpin yang dolim itu lawan katane wau nek kula jenengan muni amanah iso dipercaya. Nak dolim niku waliane amanah. Napa niku ya ora amanah, gak iso dipercaya. Ono pemimpin, pemimpin itu apa? Pemimpin itu napa presiden? Mboten. Pemimpin itu banyak. Pemimpin itu dari mulai lingkup terkecil keluarga. Pemimpinnya wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Tapi fenomena yang terjadi wong lanang sering kalah karo wong. Tapi nak wong lanang mriki mboten nggih? Mboten. Kula tingali wong lanang mriki ya wajahe bahagia-bahagia kok. Ya cuman awake kuru-kuru ngono. Nggih kayake kakean diomeli. Mulane gawe sok lemu. Ya apa iso lemu, lemu titik dibentak mencret maneh. Ya sampe delok ta Bu, kula lho ningali ibu-ibu lho wajahe cek senengi ya Allah, ibu-ibu kene iki ya. Masih ya wedake luntur. Tapi saya seneng, delok bapak-bapak iku ya Allah. Cek melase, awak kuru kopiah sampai lodok kabeh. Diparingi pemimpin sing dolim niku berbahaya Bu. Ya menika lawan katae amanah. Akhirnya nopo? Gak amanah, dipasrai duite asline gawe rakyat, duite asline gawe warga, gawe iso gawe kebutuhan masyarakat, gawe bangun dalan, gawe bangun fasilitas, ternyata dikorupsi. Niku berarti pemimpin sing dolim. Ora amanah, ora kados Kanjeng Nabi amanah. Kanjeng Nabi menika amanah. Pemalih sambungannya kali tablik. Tablik itu menyampaikan. Kanjeng Nabi dalam kondisi apapun, terhimpit, susah, dalam mara bahaya, Kanjeng Nabi tetap menyampaikan. Maksudnya menyampaikan itu bagaimana? Nyampe no ajarannya Gusti Allah. Nak jenengan semerak, dulu Rasulullah diangkat menjadi Rasul di Mekah. Itu kan dakwahnya diterima napa mboten tenggene Mekah? Mboten, gak diterima. Jadi awal Rasulullah diangkat menjadi Rasul, dakwah tenggene Mekah, dakwahnya tidak diterima. Akhirnya Rasulullah memutuskan untuk hijrah, pindah ke kota Taif. Tenggene Taif berharap dakwahnya diterima, malah tidak diterima. Nek zaman biyen Kanjeng Nabi dakwah, nembe assalamualaikum disuguhi watu, diuncali watu, diuncali kotoran. Sakniki enak ceramah, diuncali larutan cap kaki 3. Zaman biyen ke soro, sakniki kan penak. Disuguhi degan, suguhi wedang jahe, disuguhi larutan cap kaki 3. Sing sikile ana 3. Oh, durung ngombe kok muni seger iku lho. Dijahati sekalipun dibalas sapi. Ono wong kafir
kafir. Maringi gegere Kanjeng Nabi kotoran, kali Kanjeng Nabi dibales api, wong kafire loro disambang, dijenguk, dibesuk, napa basane Ponorogo dijenguk napa? Di gendal, gendang, oh endang, endang diendangi, padahal wong sing jahat kali Kanjeng Nabi. Makanya jenengan tidak usah tanya umatnya Kanjeng Nabi yo sing niru akhlake Kanjeng Nabi masih dia lagi kaya apa, tetap dia pi. Jangan tanya Rasulullah kali wong ya apa, lomane luar biasa, dermawane luar biasa. Makanya nek jenengan semerabu ono umatnya Kanjeng Nabi kok medit, berarti dudu umatnya Kanjeng Nabi. Makanya sing biasanya medit iku kudunge werna Oke, berarti sing medit biasanya kudunge werna ireng. Berarti sing gak medit liyane kudung ireng. Oke. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Lo wajahnya berubah. Cari gak medit. Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Mari kita cerminkan santri di dalam diri kita yang dimana meniru dan mencontoh akhlaknya Kanjeng Nabi. Pripun menika umat Kanjeng Nabi, jenengan buka dompete nang jero ana dhuwit 50.000 karo 2.000. Sing jenengan lebokno sing Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo make kotak infak sambil jalan, kotak infak sambil melampah, make kula iringi kalih sholawatan. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun apa lanjut? Lanjut. Petugas kotak infak di mana? Pakai baju hijau niki. Oh ibu-ibu. Oh mbak-mbak, ayo mbak-mbak meriki, ra ayo. Nggih, monggo aja lali sing kodong hijau sebelah kiri iku dijaluki mbak. Soalnya iku wedake gak luntur iki. Sing luntur sing Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo jalan sebelah mriku mencar nggih, jangan menggerombol. Di sini kene. Nah. Nggih, mengke jamaah riyen. Monggo. Nah, sing nang kono kudung ijo ora ana, rono siji. Mbak, jangan menggerombol, situ sayang. Ayo cantik mereka. Sluku pada si Romo menyang Solo leh oleh payung ngutama jene lolo lebah wong mati ora yen orep ibadah. Mbak cantik, mbak mriki iki sing jas-jasan iki. Sampun. Sing niku, sing mendeti duit teng mriki sinten niku ta? Niku nggih. Pundi Mas sing beto kerdus sing jaluki nang kene aku ndelok kerduse. Mas. Mriki kula ningali kerduse. Awas atik 2.000. Ayo kalian diri nggih. Sluku pata sira menyang sono lah oleh payung sluku pata sira menyang Solo lah oleh payung
rene nduk. Aku ndelok sampean ae mumet aku. Sampean ora mumet. Mboten. Namine sinten namine? Najia. Najia. Saya Najia ya. Sampean tani kene ya. Aku tak njaluki iki sing kene. Ayo ngisi. Alhamdulillah. Ngisi. Ayo nek gak nggawa duit nyilih kancane. Alhamdulillah apik duwite, apik. Alhamdulillah apik duwite, alhamdulillah. Ayo, orang nggawa duit nyilih kancane. Engko dibayar ning ngisor. Ayo doleki duwite, ora ono sing ora ngisi. Mriki, amit, insyaallah apik duwite. Apik, ayo. Ayo doleki sik duwite tak enteni. Sampun ngisi sedaya nggih? Kudung ijo sampun? Kudung coklat sampun? Sampun sing dereng kudung? Ndi wonge? Wong ning ndi ning isor panggung apa ning dhuwur? Wong ning dhuwur panggung. Wong ning dhuwur panggung, Bu. Wong lungguh apa ngadeg? Oh, aku maksudnya. Ya, nek mereka nak duit. Ya, njaluk duit. Siji cukup kurang. Loro cukup kurang. Astagfirullahaladzim. Telu cukup kurang. Kurang aja. Apa cukup kurang? Iku sing muni kurang ngisi piro? Sampai namanya siapa? Cek. Ini pegang, Amit ya. Cek tangan kiri. Nama. Najia. Nama panjang. Naswa Aulia Najia Wahid. Walah, Naswa Aulia Najia Wahid. Siapa yang ngasih nama? Ayah melu ora rene? Ikut ndi ayahmu? Ayah. Ngadep rono. Sampeyan cita-cita besar pengen jadi apa? Guru. Kenapa kok pengen jadi guru? Enggak tahu. Wis angger ae pokoknya jadi guru. Ya wis, daripada kan duwe cita-cita. Ya. Sampeyan kelas berapa sekarang? 3, Masya Allah. Mau tak sangoni mau apa enggak? Mau. Ya wis, ini sampean wis pernah gurung? Wis pernah semerap mboten nek aku nyangoni wong syaratnya piye? Wis pernah semerap apa dereng? Dereng. Sampean apa sih wajahnya koyo wong akeh hutang ngono? Sing seneng ngono guyu. Lho guyu piye nak guyu piye? Guyu hi. Ketok untune hi. Guyu piye? Hi. Ya Allah, susah iki koyo utange akeh iki. Ya wis tak dongakno utange lunas ya, Nduk ya. Ibuke melu para rene? Ikut. Ndi ibuke? Oh, ibuke mereka. Punya iki dulure pira dulure? Banyak. Oh, banyak iku pira banyak? Pira dulure? 2. Sampean anak keberapa? 1. Berarti adiknya 2. 1. Oh, adiknya 1. Adiknya cewek apa cowok? Cowok. Sampean iki kan sing muter awake. Kok sing entek suarane? Apa emang suarane mancen serak-serak ngono kuwi? Nggih. Napa pas tepak entek iki? Pas tepak entek niki pas ketepaan telas, napa pancen suarane serak-serak basah? Serak basah. Pancene serak-serak basah. Ya wis aku ngomongnya yang ngene ae. Ya wis ngene Nduk, tak omongi. Biasane, nah aku nyangoni iki biasane kaya ngene. Setiap kamu bisa menjawab pertanyaanku 1, tak kasih 100.000. Loh, kok ora seneng wajahe? Nak 2 berarti 200. Nak 3 berarti 300. Tergantung berapa pertanyaan yang bisa kamu jawab. Tapi ada peraturannya. Apa itu? Yang pertama, tidak boleh ada yang mendudukkan. Nah, kalau ada yang kalau ada yang mengdudohi, pertanyaan batal. Kamu balik ra nggawa apa-apa rak sida sak sangoni. Dadi ora oleh ana sing dudohi. Ayo ngomong saiki nang ngomong, aja didudohi. Ayo. Bosone, ayo piye? Sampai nak Bojonegoro. Napa Ponorogo? Piye? Ampun diparingi semerap pripun? Ampun diparingi semerap. Nggih, ngono muni. Ya muni.
Ampun diparingi semerap nggih. Wah, ngono nduk ya Pak. Kaya akeh temen utange iki. Tenang, mari ki oleh sangu gawe bayar utang ya. Sampeyan duwe utang ora? Mboten. Biasane nak sedina diparingi ibu sangu pira? 5.000. 5.000. Banyak iku 5.000. Iki nek 100.000 oleh sampean rencana gawe tumbas apa? Kotak pensil. Hah? Kotak pensil. Kotak pensil. Masya Allah gak duwe kotak pensil sampean. Oh, ya wis. Semangat ya, Nduk ya. Kayak tuku kotak pensil, Nduk. Oke, siap, Nduk. Siap ya. Siap ya. Sampean ket wau mirengaken aku apa mboten? Mirengaken nggih. Yuk. Pertanyaan pertama. Apa saja sifat Rasulullah yang tak bahas tadi ada 4? Ojo dituduh kayak. Apa wae, Nduk? 1. Sidik. Amanah. Fatona. Selamat. Sopo mana? Mari Fatona sopo? Supri. Sopo mana? Sidik, amanah, Fatona, sopo nah? Tablik, tepuk tangan dulu. Ketak paringi. Makasih. Sama-sama. Gak seneng iki wajahe iki. Piye ditambahi maneh apa ora? Nggih, ya wajahe kudu seneng, piye nak seneng. Lho ngadep rono, senyum. Ya Allah. Sampeyan kepikiran kepengen tuku kotak pensil Tandu. Iki 100.000 kan kena gawe tuku kotak pensil karo tumbas apa meneh? Pengen tumbas apa maneh? Gak tahu. Ya wis. Iki diparingno ibu apa ora? Mboten. Duitnya diparingno ibu napa mboten? Hah? Dijawab. Nggih, mau jare mboten. Mau ke jawab mboten, Bu. Diparingno ibu napa mboten? Mboten. Terus delok ibuke ngene. Saiki diparingno ibu. Diparingno ibu napa mboten? Nggih, ya. Adeke nyamang ibuke wedi. Oke, pertanyaan kedua. Tolong bacakan niat sholat subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilan qiblati adaan lillahi ta'ala. Tepuk tangan dulu. Pinter iki, mantep iki. Seneng ora? Seneng apa ora? Seneng 200. Hei, lihat wajah bapakmu sumringah iku lho. Sumringah. Maneh ora? Malih. Siap. Bacakan doa masuk kamar mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihni Sing gampang-gampang ae le, sing Nduk. Minal khubusi wal khaba'is. Pinter. Duit. Duh, entak iki duitku. Ora apa-apa. Solihah ya. Oleh pira? Tingali. Oleh berapa? 300. 300. Pinter. Saniki pertanyaan selanjutnya. Siap? 300 lho, Nduk. Kotak pensil oleh pira iku? Nduk. Sebutkan 10 malaikat Allah. Jibril, Mikail, Israfil, Rizrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Tepuk tangan dulu. Oleh piro? Delok duite. 400. Hah? 400. Rencana gawe tuku apa? Kudu ana tujuane. Nek ora ana tujuane ora tak tambahi. Sapa muni tuku wedhus? Boneka. Tuku boneka, Masya Allah. Sampean pengen tuku boneka. Sampean kenal mbak aku apa ora sih? Kenal. Sapa aku? Umi Laila. Kenal ning ndi sampean? YouTube. Nek YouTube. Berarti biasanya ndelok nek YouTube.
Nek delok apa? Ceramah apa sholawatan? Selawatan. Sholawatan. Iso apa ora sholawatan? Saged. Saged. Sholawatan sing enak ya. Mengko tak tambahi 100.000 pas 500. Sing enak, sing enak. Lapo sih sik mikiri utang ae. Iku duit kena gawe bayar utang iku. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Coba sholawatan. Apa ya sholawatan apa? Sampeyan biasanya sholawatan apa? Ya Rasulullah saged ora? Saged ya coba. Ya Rasulullah salamu alaik. Ya Rafi'a syah. Sik hop, lungguh kene, lungguh. Ngombe dhisik, ngombe. Ya Rasulullah. Loh nyemplung. Iya, coba. Ya aja ya ora ono seneng-senenge ngono iku. Benjing sekolah, Nduk? Nggih, benjing sekolah. Ora oleh gak sekolah kalah bapake ora oleh. Ini sing apik lho ya, nyanyine. Aja kaya wong akeh utang. Wis diparingi duit gawe bayar utang kok. Wes aja ditekno. Yo, ya Rasulullah sing enak, yo. Dhisik. Ayo. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'a syani wa daraji. Hatfatayaji qatal alami. Ya wahailal juhi wa daraji. Wa daraji. Bisa apa-apa. Suarane penak toh? Kok iso dadi penak nyapa? Mergo mari ngombe larutan cap kaki. 3. Ki megang dulu. Ha, rungokno aku. Muni ngene. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ya, muni. Ayo, 100.000 langsung. Yuk. Ben ora ngelu, yuk. Ben ora ngelu. Ya ngomongnya aja kaya wong ngelu. Ayo, ben ora ngelu. Ben ora ngelu, ngombe cap ngene lho, larutan. Ben ora ngelu, ngombene. Karo kene lho, Nduk. Nyekel ngene ya, nyamang ngarep. Ben ora ngelu, ngombene, larutan, cap sikil 3. Ngono lho, Nduk. Ayo, Nduk. Ben ora ngelu, ngombene, larutan, cap sikil 3. Ora apa-apa. Ya masih yo ngomongnya kaya wong ngelu ya ora apa-apa. Wis, tak tungane dadi anak solihah. Ketak paringi. Kagem Bapak. Nah, pinter. Bapakmu sumringah. Ibumu ya sumringah, meneh tuku lombok. Wes, tak dongakno dadi anak solihah. Amin. Wes, saiki sampean dongakne aku, muga-muga. Muga panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Amin. Banyak rezeki. Amin. Apa maneh? Cepet nikah. Hah? Apa ora krungu aku? Cepet nikah. Hah? Cepet nikah. Ayo amin. Wes, tak dongakno sampe dadi anak solihah, iso banggane tiyang sepahe. Wes, ngene miku. Alhamdulillah. Didongakno cepet nikah. Kemuga Najiha dadi anak sing solihah, sing iso banggakno tiyang sepahe. Napa malih nggih. Niki wau pinter, tak takoni yo iso kabeh. Sampai oleh 500.000. Ya moga-moga sedaya ingkang hadir mriki duwe anak sing solehah ugi. Ngoten nggih Bu nggih? Nah, baik mari kita lanjutkan pengajian kita nggih Bu nggih. Saleh. Wis solehah. Pinter.
Bapak saya iki. Ya Allah, pantesan kok meringi saya. Tak kira sing buri kok metenteng. Ternyata bapak sing nang kene. Ya wes, ora apa-apa. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki pinaringan anak-anake saleh-salehah kabeh, anake apik kabeh, saged banggane tiyang sepah sedaya. Sedaya saged diarani santri nek padha gelem ngaji. Mugi-mugi sing hadir mriki tidak pernah capek, tidak pernah lelah untuk mengaji. Maka dengan berakhirnya percakapan kulo tadi dengan Najiha, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa. Emang sampun jam pinten, Bu? Oh, dereng nggih. Oh, jenengan tasik kuat ten mriki? Kuat. Nggih pun ten mriki nggih. Sampai subuh nggih. Nggih, kula mulih riyen nggih. Sampai jumpa pada waktu dan gelombang yang sama, semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Maka jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Mugi-mugi perundingan kita pada malam hari ini, pembicaraan kita kali ini memberikan banyak kemanfaatan. Amin Allahumma